Oh, ngono ya. Oke lho. Nah, tak syuting kowe. Tak syuting. Kae lho sing nggawa kembar mayang isik bujangan iki lho, kae lho. Kabeh itu jukuan. Weh, kok macet isuk lek? Bengok. Wah, tempe benguk gawane tempe benguk barang. Wah, iki kok ini lho. Gawane kok ngono. Weh. Nah, kita dulur mantene. Nah, kita dulur. Iki prosesi adat Jawa gitu. Sepasaran manten. Jadi Japani. Jadi suwuk lho. Enak no lho, Mul. Mburine kowe, kembar mayange mburine. Segane Pak. Sing akeh lho segone kuluwe. Yo, aja piye lho. Luwe tenan wong. Lah tradoh luwe. Pacitan lho. Oh pacitan teko kene lho kene lho. Yo mantan wedok sing akeh lho lek memadang. Gen kuwesik engko. Warek kok. Luwe. Gen warek. Oke pacitan kok. Jan enak tenan. Ora kengkong. Kopi lho. Ah, ini lho lur, diombeni barang. Ngelak. Ger. Geprek engko. Alon-alon. Sik dulu sik. Ger, mbok do. Ger yu. Genten degan lek Degan. Aja kakek plompoken kok kakek. ngombe. Entra seger kok ora oke.